aku kang setya satuku wit mbiyen nganti saiki bebasane weteng kapapak opor sumunar andika pangayomanku lair batinku wis nyata mong saja andika mune kurang rena tandha yati paseksene rikalane ngangkat amrat melampah tebih datan lesu ya niki ngaturaken matur nuwun kanca-kanca audio sound system penak banget makasih Mas kerjasamanya laris lancar melayani tutur kathah berkah nuwun nggih Masku mugi antuk berkahing widi andika mung tansah limpah panuwunku setya kula tansah anglem-lemi nyawiji kalian para kanca muda laras gong sejuta umat mijil saking Pijilan Jambanan Sidoarjo Sragen Jawa Tengah Bapak Soibu kalian sakmangking merantos adicara saklajengipun langgam-langgam Jawi tembang-tembang Jawi kita aturaken kagem panjenengan sedaya sinambi ngrapi taturaken teng daharan unjukan mardikalan sekeca sumangga nderek iklan Mas Tejo monggo Ramaku cetak sini ada penjahit yang potensial sekali contohnya ini karyanya namanya Pak Sugeng Raharjo bila Mas Tejo dan anak buahnya berkenan silahkan berpesan datang ke sini Mas Sugeng Raharjo Mas Sugeng Raharjo ya. Matur suwun ini dia ini ya matur nuwun Mas Tejo Bapak Bapak sane peteng kapapak obor sumunar mung dika pangayomanku lahir batinku wis nyata mung sajae
Tondo yati paseksene ri kalane ngangkat aurat mangga melampat tebih datan lesu alhamdulillah mugi antuk berkahe ngewidi oe andika mung tansah limpah panuwunku sedya kula tansah aglam lamin. Makasih Bu. Yen kelingan lelakonku jamane do iseno pamulangan monggo mulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lan batine Mbak Yueni disenggaki sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe aku tresno marga kelingan ireng manis monggo nanging juwa nora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis sumpah tetrap tresno lair batin siap Pak Guru. Mboten nuwun monggo. Ingkang sampun pareng badhe kundur ndherekaken sugeng kundur rahayu ingkang sami pinanggih kadherekaken Bapa Mulyanto sak kulawarga. Mung jalaran apa pisahan dipaksa omah wong tuwane tresnaku rapi so ilang mereka kelingan ya ireng manis yo mudhol laras
Indonesia dulur. Di pesta Bang Mas Asnawan Mbak Wulandari. Aduh. Monggo. Oh ya. Lah. Oh ya. Yo Bali foto Bali. Oh oh. Aku jamane makasih nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ya ayu lair lan abadine. Bebarengan suwe aku tresno merga kelingan ireng manis masuk babeku masuk. Tresno lair batin sering dolan neng omahku perlune mau sinau yo bebarengan aduh Seragen guys dulur yo ae kelingan ireng manis berjumpa lagi. Yo. Golek sing kaya ngopo wong nyatane kelakon seprene angger malah bangun tresno aduh tutup bondo
dadak dadi gawe Mas izin yo Masku nika diawe-awe rombongan Ibu PKK kan majeng mriko. Siap. Monggo. Pokoknya ngantos wingi-wingi mboten apa Mas Tejo. Pokoknya siang niki jenengan pokoknya melayani selfie mawon. Siap. Iya. Oke, nggih Bunda. Izin. Monggo. Rina wangi dadi ati wong prasaja alus bebuten dasare gemati pisan male momong putra Garap kendang jaipong. lahir lan batin bos Nun klinik Delima terima kasih asik masih bersamamu Dolaras Indonesia kerja bareng Albino Production kanca-kanca ARS Audio Sound System malah bangun tresno mimilan mintuno lanjut Mbakku lanjut Biajeng Chandra. Mangga siapa yang bantu? Mudoraras. Terima kasih. Asik. Aduh. Monggo Pak Dik. Pak punten nggih Pak. Mohon maaf. Yo. Manis sedek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa Matur suwun Bu Sri, Bose Jakarta punya. Terima kasih Dek, matur suwun. Alah kempul.
rasane tumratap ati taline rasa tresno bisa sumambung dadi sawiji masuk masih kaya anggrek roce jantung ati ning ing ati wis nyawiji bisa dadi jantung rame muga kinapulna ing yang aku wis pinasti dadi kersane yang wede upama sekar melati mawur kumbang-kumbang angi sepi Pak Indarjo anyar neh iki kari suara mung nganyut aduh rasane sumusup kalbu arem putrane ngati teman angulan doro hanggalanmu lelagon hanglangut sinarengan muda laras albino cokek punya se sumunar lirik netro aduh rasane tumratap ati tetaline rasa tresno bisa sumambung dadi sawiji kaya anggrek roce jantung aduh ning ing ati wis nyawiji bisa dadi jatuh krame moga kinapulna ing yang aku wis pinasti dadi kersane yang wede upama sekar melati mawur kumbang-kumbang angi sepi Pak Giyoto pripun diapalke neh lho iki kari swaramu nganyut aduh sumu-suming sanubari arem putrone ngati teman ngulan doro hanggalanku lelaki Bapak
Bapak Haji sini. Pergi Bu Haja. Diapit Mbah Bayan. Nangis sajroning atiku nalika Pasuradyanto ninggalake aku apa sliramu ora krasa Mbak Sri Pasuradyanto kudu sambat sapa yo sayangku Dik Tomblok Aja lali beliau Ibu Windasari calon DPRD Sragen saking Masaran PDP punya ini juga karo Babayan ora apa-apa nggih kagungan batik Windasari Pak Haji kagungan batik Windasari tau nono windon nono antene ing dhisik ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae terima kasih beliau menghadirkan rokok Mas Tejo bagus. Di mana tempat kalau saudaranya Bapak Haji Suradyanto Mas Tejo mesti dihadirkan. Nggih, lah wong kula ora dihadirkan tetep teko karepku dhewe. Yo ora. Paring olah ya disangoni selawe nggih Pak Kaji nggih. Mboten, ngawur 35. Alhamdulillah. Yang penting sehat dulu orang tua saya. Ya wis Kur. Nggih, ya. Aja lali bawalengku bocah uga mono yo janji-janjimu Pasuradyanto tresno tuhu tak enteni nganti sairengku monggo Ibu Haja. Iya, iya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Nak suwun Para kadang muda laras petele wonten ing Jangsari panjenengan Bapak Haji Suradyanto. Tau nono indon nono tanteni ing dhisik ing tresno balung
bebasane Mbak Winda mung katon sliramu wae. Beliau Bapak Haji Suratyo. Di Jakarta juga Windasari Batik juga ada toko di Jakarta. Iya, Bu. Nyidam Iya. Sari. Yuk. Ojo lali paweringku Uga mono ya wi janji-janjimu karena kang setya satu tak enteni kanthi saelengmu. Idam Sari katur monggo beliau. Doras Albino Cokek Indonesia ARS Audio Sound System monggo. Mbak Win, iku babeku ki iso nyanyi ning sing apal gur pucuk-pucuke tok kuwi. Tekan ngisor apal. Pucuk karo pucuk juko, pucuk juko. Nalikane jaluk ariku lawan nganti mati ora bakal lali lakae. Jagat raya kali ngono tukir lan samudra
memanisi dadi ati salawase Sugeng lengan kakung kita Mas Bayan Prapto SEMM Mas Care Indarjo sing di Kedung Jeruk Karanganyar Mbah Demang Pak Ida Pak Yoto sedaya kemawon masuk Pak masuk wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pucane ati ayo wit kepacut tresno nanging ati kumbang gawe lara gajeng jawin ya nggih ta ajan tenan ning opo sliramu niku ora serangan muda laras gong sejuta umat wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pujan ning ati
kecut tresno nanging ati kumpul gawe lara Aduh. ning apa sliramu ora ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku karo matur nuwun Mbak Wiwin Pinartih Mas Dekleng kakung kita monggo Mbak Sri oke Mas Yoto Mbak Arni Mbak Hana Fitri Mbak Eva Mas Marte Pak Bayan Priyadi Mangga. golek isih kaya ngopo wong nyatane kelakon seprene bola bali gendro wegasane malah bangun tresno bose Om Surati saking Jakarta monggo Dek Batarno Puja maklum rae yen urip coba lan godane gedhe copretene ora nganti dadak dadi gawe makmul disembadani Om Surati Siap. disembadani tenan iki. Idine sumadulur tenan Om Prapto ya. Ya, sumadulur tenan iki. Ya. Rino wengi dadi ati wong prasaja luhur baktine pacare mati momo putra alus bebut monggo Mas Adit, Pak Nolong, Mas Oya, ayo, Mas Kelek, Monggo Pak Mun. Madam Mun. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Aku tetap setia. Aku kita bose Jakarta iki bose Jumbadi Bayan Saputra ning saiki barang bukti kowe kok malah lali marang aku cinta
Pak Ida. Opo kowe jamane debiyen yo nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Koncengan tak rindik saka katuan sami ngoceh dheweke ngalep bencokan hello kae tak sun mbok aja ngece podang abang atiku tambah tenang seret abang sawang tambah manis bebunga yen lakon dadi duweke ora bakal atiku kegiwang dia yen si podang kandutut ati keprawan ora mendho atiku saya dotra tasranani sun pikatul Wilit Pak Parman bose jati wonten ing Taraman nggih Mbah Kedu siap-siap bose pari sing ra tau rugi Mbah Mugi laras sugeng siang esok awan neno wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miter anggon tunggoleki ora mosok esok awan leman dengan nyawa kleang-kleang tak sawang bentok neng opang kekoncengan tak rindik saka katuan sawi ngoceh dheweke ngalep bencokan hello kae tak sun mbok aja ngece podang abang agawe pikirku tenang seret abang tak sawang tambah manis bebunga yen lakon dadi duweke Bos Windasari
yen si podang andudut ati kepranan ora mendho atiku sansaya ndra tasanani sontikat guru Kasihan deh lo. Gelo. duet karo Dayan Genti duet karo Genti Nggih. Gangguan PDIP sing ayu Windah Sari batik sukses. Neng ngendi nggonku golek idik Windah kota bobe kepengin ketemu Nadyan nado tak parani tenan wong ayu mung karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing asoja aja gawe gelo ati aku tan sangenteni Ibu mau tanya, ada pertanyaan dari konco-konco. Ya. Rencana selain di Jakarta mau buka cabang di mana lagi batiknya? oh ya aku ada di BTC BTC ada, di PGS ada PGS Oke. ada, di Kliwonan ada Kliwon. Ya. Tamrin City ada Luar biasa. di Ngawi ada Oh Jawa Timur ono itu. Windah Sari batik sukses Roko Mas Tejo. Oke. Ngawine pundi, Bu? Ngawine pundi? Simo Prapatan Simo Prapatan Simo nggih. Ibu juragane batik Windah Sari ya. Oke. Rencana ada rencana buka di Jogja tidak tak tunggonane Bu. Ojo kuwatir nak rantek Bu mesti entek. Entek ning ya mbon. Kaya ngene lelakonku Biar nyoba Gondadak Coba Pak De. Yen pancene tinggalake gawe gelo ati salawase. Terima kasih. Masuk masuk masuk. Bergoyang-goyang perahu layar asik. Palu bergoyang palu. Sepuluh
Muda laras iki jos bersama Mbak Lydia. Ning iso gembira lerap-lerap anggone segara nyanyian numpak rau layar kanthi minggu pariwisata alam raune wis segera ora jemu-jemu karo mesembuyu otot rasa lungra lesu ape jawe mas sepur wis sore witeng kalopo esok tumandang rambut gawe asik luar biasa Mbak Linda sembah nuwun Wilis Oke. ayo Mas Tejo. Mbak Teman Iya. alayu bergoyang berputar-putar Pak tarik dong jeruk Pacare. Sajroning hatiku nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu karo sapa Bunda suwun Muda laras Mas Tejo pacare oke Mas Yadi sugeng siang Mas Yadi aduh iya pacare taun nono winda nono babasane mong katon tonde milis wae Pak Care Indarjo iki carik sak Kabupaten Karanganyar sing ra tau nampa blonjo lah nendi blonjo entek nggih nyawer sinden cangkeme sedil kene ojo lali pawelengku
ati tongkat todik milis wae Ojo lali pawele